Lah kat mau kerjaan orang yang leren nih. Baru umbai gombalane rung dijarengi. Tak jare gombalane sik lah popong panas. Nek nang jero sik sepirang-pirang. Ki panase tenanan apa ra iki kok. Ora garing ya payah. Kau wong jero turu kat mau ya tangi-tangi. Ngantuk kan. Awan sampai piro iki awan ya. Ayo wonge iring pembalan dok. Bisa lah, gendang kan sih. Wah. Gombalan seirang-irang kaya ngene. Garing apa ora iki kok. Loh, lah kok malah geletak nang kono ki piye to iki karepe? Gekat kapan kowe golek geletak nang kono ki? Kayane aku agites ngetokne gombalan loro enek wong nang kono kok. Lah kok saiki enek wong glunthong nang kono ki. Tangi, Kak. Kowe iki kapan lu pindah rene iki? Sampai kok masih ngantuk pindah ini makanya. Kesel turun jero pindah rene wis gak tangi. Aku lo kat mau. Kopi. Iya. Lah kok tekon kopi ki lho tangi turu ra opo urung kok tekon kopi. Ini kopi sih. Lah kok wegah temen, aku lo kat mau megawe ora leren-leren kok iki tangi turu njaluk kopi kon gaekne meneh. Gawe dhewe kono. Iya lah. Wegah aku gawekne gawe dhewe. Mungkin gawe ke kopi kok malah mencak-mencak ora sopan tenan lho. Omo apa kae wong kok gembreneng. Kowe iki lho Kak orang genah tenan tangi turu njaluk kopi, ora ngerti aku isih megawe. Lah kowe lho sengkur turu ora gelem gawe dhewe. Kopi eneng, gula eneng, wedang yo eneng karek gawe kok yo dadak ngongkon lho. Iya lho, gawe ini kopi. Gawe dhewe apa lho? Ah, jan Gawe penak-penak kok dadak ngongkoni wong. dewe menah.